yang salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwa al-habibul ladzi turja syafa'atuhu fi kulli yawmin minal ahwani muqtahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'an khalqihi minal anbiya wal mursalin wal malaikati wal mu'minin wa jami'in tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil jami'in wa ala alihi al-'amilin wa sallallahu alaihi wa sallam wa qur'an muslimin wa ala alihi mutadahhirin wa khususan man nabi hanifa fa yamani wa yamani syafi'i wa yamani wa yamani hasanan wa syari'a wa yamani nasir wa yamani fa yamani wa syari'a wa yamani وفي كل مكان وزمان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Faslun ayat faslun utawi iki iku siji fasl. Wa raka'atul faraidi utawi pira-pira rakaate pira-pira salat fardhu. Iku sab'ata asyara wa 17 atane rakaat. Dia iku ing dalem 17 rakaat arba'un wa thalathuna utawi ana 34 apane sajadatan sujud. Wa arba'un wa tis'una lan 94 apane takbiratan takbir. Wa tis'u tasyahudatin lan ana 9 pira-pira tasyahud. Wa asyru taslimatin lan ana 10 pira-pira salam. Wa mi'atun wa thalathun wa khamsuna lan ana salasuna ruknan. Ngeten. Fi subhi iku dalam subuh salasuna ruknan utawi ana 30 rukun. Dadi 126 itu dicacah-cacah. Sing 3 rukun ten subuh. Wa fil maghrib lan dalam salat maghrib isnani wa arba'una ana 42 apane rukun. Wa fil rubaiyati lan dalam salat kang 4 rakaat zuhur asar isya arba'atun wa khamsuna ruknan utawi ana 54 apane rukune. Wa mentai sapane ku ajaza apes sapa man anil qiyam saking jumeneng fil fardhi to fil fardhi dalam salat fardhu salat mongko kena salat sapa
man jalisan kali lenggah. Tapi walau tesam niku ajaza apes sapa man anil julusi saking lenggah salat kena salat sapa man mutajidan kali turun miring kali. Para bapak ibu sedaya jamaah salat cilik kang kawula hormati kula kita sampun ngaos babagan tentang mubtilatus shalah, perkara-perkara sing batalne salat nggih. Niku hadas, kecoblosan najis, tapi yang disebutaken niku makruh sholat. Makruh sholat niku nek dilampahi mboten sampai batalne sholat. Cuma mboten pikantuk ganjaran. Emang dilampahi tapi mboten sampai batalne sholat tapi ora oleh ganjaran. Lah ciri-cirine napa perkara sing makruh sholat itu sakjane kekuatan yang dicacah itu belasan puluhan. Satu kitab dengan kitab yang lain beda-beda. Tapi nek difokuskan atau dipendhet napa niku ciri khususe perkara sing makruh salat niku perkara sing boten netepi tata kramane salat. Salat niku nek boten ngangge tata krama, boten ngangge unggah-ungguh. Bener salate secara syariat sah, tapi boten pikantuk ganjaran. Makruh. Kaya ngapunten. Secara administrasi kita niku jenengan warga gendol nggih, secara administrasi. Jenengan badhe ngurus napa-napa upama lho ngapunten. Kaos kutangan tok upama. Terus katokan cekak, terus tenggene kantor desa. Badhe ngurus KTP, napa KK, napa akta umum, kaosan utang tok. Ya karo pegawai kono ya diurusi, ya diladeni. Wong pancen kewajibane pemerintahan kok ngeladeni wargae, ngoten. Tapi ngeladeni ini kan beda karo wong sing nek budal nang kantor desa rapi, nggih, ngugemi unggah-ungguh. Ya kalau nuwun sih, nyuwun tolong Pak Cari, nyuwun tolong Pak Kasun, mesti ini kan ngoten. Nah sholat itu koyo ngoten. Kita ten Allah niku nggadahi syarat rukun, niku sing paten mboten angsal dinyang. Mungkin satu madzhab dengan madzhab yang lain beda, tapi enten pakeme sami-sami. Pakemnya masing-masing punya. Nek madzhab Syafi'iyah kalau ben pun terang. Tapi enten unggah-ungguh. Ngeten unggah-ungguh. Sing nek niku mboten ditetepi yo gak sampai batal salat. Tapi yo ora elok ngoten lho. Contone napa contone? Contone salat karo undangan. Salat karo undangan. Niku batalne salat mboten? Mboten. Mboten. Cuma mboten netepi tata krama. Kanjeng Nabi niku nate dawuh, ana wong salat kondangan. Malar mandar gak balik niku mripate. Sampai didongakno karo Kanjeng Nabi. Ten gene napa niku Bulughul Maram atau kitab hadis sing isine niku mbahas tentang fikih. Nah niku nek kangge lare-lare santri pertengahan nggih, permulaan atau pertengahan niku sing didamel kitab namine Bulughul Maram. Niku kitab-kitab hadis dikumpulaken sing isine bahas tentang fikih syariat Islam. Tentang wudu hadisnya yang nopo, tentang bersuci hadisnya nopo, tentang sholat hadisnya nopo, tentang zakat haji sampai itu. Lah termasuk tenriku gini ku tentang unggah-ungguh sholat. Ada beberapa sampai sing diemutakan kali Kanjeng Nabi, tapi betul sampai batalnya sholat. Cuma railok sampai di dungak elek kali Kanjeng Nabi. Cuma gak sampai batal. Ini bukan pun elek nih. Nabi yang betul ridho. Sholat karo undangan, sholat karo mengkere, niku. Sholat toleh-toleh, sholat karo sendenan. Nah ketok males sih lho nggih. Sholat karo sendenan. Apa maneh sing disendeni niku perkara sing iso rubuh. Ten gedhe niku. Oh niku makruh banget karena potensi batal. Nek niku ambruk, tiyang sampai melok ambruk, sholatnya batal. Terus ngagem rasukan
sing boten layak. Ngapunten nggih. Kangge salat itu tidak harus baru, tidak harus. Tapi layak kangge salat, kangge sowan tenggene Allah. Mergi tenggene Quran niku nyebete mboten namung sekedar pakaian, tapi perhiasan. Teng Quran niku nek masalah masjid, masalah salat niku sing diagem mboten namung sekedar pakaian, tapi derajatnya numbuli pakaian. Nek pakaian kan fungsinya hanya sekedar menutup aurat pun niku tok, tapi nek perhiasan berarti ada nilai lebih, ada nilai istimewa. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Niku para ulama ngarani masjid niku ya salat. Karena niku kan simbole wong salat niku ten masjid niku. Masjid simbole wong salat. Sehingga nek kabeh salat gawe ya perhiasanmu. Sing dimaksud perhiasan itu baju yang terbaik sing kita anggap niku sing paling layak dienggo salat. Aja sampai ngapunten klambi nang sawah digawe salat. Loh, ini kan nutupi aurat. Nggih, secara syarat rukun pun netepi nutupi aurat, warna kulitnya mboten ketinggal, nutupi bates-batese. Nggih, tapi kan mboten layak. Ngapunten nggih, yo durung diumbah, yo ambu keringet. Kadang ana sing bedah lha niku. Mosok kabeh sowan nang Allah. Ngoten. Nah, niku lho. Terus termasuk ngapurancang, nek guru kula maknane ngapurancang itu ngletek-letek niku lho Pak. Nah, nggih dulinan driji ngoten, cetak termasuk makruh salat. Bener gak sampai batal nih, karena kan ngapun driji niki tenggene anggota tubuh niku termasuk tawabeh. Tawabeh niku sing manut. Anggota badan niku enten sing usul, enten sing pokok, enten sing furu, enten sing cabang. Lah, tangan sampai saming napa samenten niki namine usul, termasuk pokok. Sedangkan driji niki termasuk pengikut atau tawabe atau furu. Sehingga nek drijine tak sing obah, tangane mboten obah ngeten niki. Kletak-kletuk ngeten. Tangane mboten obah. Niki tok, maka hukumnya salat mboten batal. Tapi mboten tata krama. Tapi nek sampai saiki nek melu obah, lutak-lutuk saiki ne ya batal. Ben niku wal amalul kafir. Ponake jenengan ukur piyambak napa salat bentuke ya napa sing mboten netepi tata krama, sing mboten pantes, sing mboten layak, baik saking eksternal atau sing saking dilampahi terlebeti salat. Termasuk sing para ulama nyuntuhaken ngapunten. Ngangge klambi utawa sarung utawa mukena sing colongan. Sampai enten perkara eksternal sampai kaya ngoten dicontohno. Niku secara salat kan hukumnya sah-sah saja. Tidak ada syarat salat niku harus pakai pakaian sendiri, mboten enten. Demben kan syaratnya salat nggih niku bilibasin tahirin sing yasturul aurat. Pakai pakaian yang suci bersih dari najis. Jadi ukuran ini najis mboten nih. Terus yang saged nutupi bagian-bagian aurat. Mboten dibahas niku iku contoh tuku apa warisan apa hibah apa nyolong mboten dibahas. Sehingga secara keabsahan sholat mboten masalah ngangge colongan. Tapi kan mboten netepi tata krama, mempengaruhi ganjaran sholat ngoten. Jadi kita niku selain sholat niku ngugemi syarat rukune, ugi sunah-sunahe sholat, nek saged nggih nyemrapi aja sampai ngelakoni perkara-perkara sing mboten layak, mboten patut dilampahi telebete sholat. Nek para guru niku mulangi niku sholat niku nek pengen netepi tata krama dianggep atau dirasaken ngarsane kita niku kaya sowan ngarsane Allah.
Tapi mboten saged dibayangno fisiki Allah mboten tenang secara akidah batal. Kaya aku iki pancen dipirsani Allah saestu ngadhep ten Allah saestu ngoten lho. Sing ten samping kita iku dituntun kali Kanjeng Nabi. Pergi kita kan saged salat kan diulangi Kanjeng Nabi. Berdasarkan sanad dari sahabat, macam-macam para ulama sampai guru-guru kita niku lek diurut kan sampai Kanjeng Nabi. Sing ten napa niku wingking niku kita diawasi kali kematian. Artinya bar salat langsung mati sehingga konsentrasinya saestu. Ten ngajeng napa niku ngersane enten Allah, ten sampinge enten Kanjeng Nabi Muhammad, ten mriki enten kematian malaikat Israil, ten ngandhape kaya-kaya ngincaki siratal mustaqim. Sampai kaya ngoten para ulama nek ngelatih kekhusyukan, ngelatih tata krama ten ngene lebete salat. Para ulama makin beda pendapat tentang jumlah, tapi niku kula aturaken secara ringkas mawon. Terus lanjutan ini kita niki kan salat sedinten sewengi, salat fardu niku enten gangsal nggih. Zuhur, asar, ngitungnya pertama cuma zuhur Pak sing leres. Mergi sing pertama dilampahi Rasulullah umat Islam niku salat zuhur. Senajan tok Isra Mi'raj niku dalu mestine subuh pun salat mestine, tapi dereng diulangi tata carane sehingga salat pertama ten Islam niku zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Secara jumlah gangsal salat. Secara rakaat pinten wau? 17 nggih. Zuhure sekawan, ngasare sekawan, maghribe 3, isyae sekawan, subuhe kalih. Nek rakaate jumlahe 17 dan masing-masing rakaat niku kita rukuke ping setunggal nggih kan. Satu rakaat kan kita rukuk ping setunggal toh. Berarti sedinten sewengi niki kita rukuk ping pinten? Sami 17 nggih. Ya nggih 17. Nek rakaate sedina sewengi 17 dan setiap rakaat kita sujud ping kalih, berarti sedina sewengi kudu sujud minimal 3/4. Ngoten nggih. Niki penting karena napa? Karena nek enten kurang saking niku salate mboten sah. Ngoten. Para ulama niku sampai ngitung detail jumlah. Karena kalau ada berkurang maka tidak sah. Makanya mangke enten konsep namanya sujud sahwi. Yang salah satunya digunakan karena mungkin kelupaan jumlahe. Niku mangke enten konsepsi niku. Tapi sadare niki ditepno riyen jumlah-jumlahe masing-masing. Ada yang jumlah itu berkaitan dengan rukun ataupun napa niku pakem di dalam salat, ada yang nanti hanya berkaitan dengan sunnah. Terus niku sujute wau ping kali-kali setiap rakaat, berarti sedina sewengi kita minimal sujute ping 3/4 nggih. 17 ping 2 kan ngoten nggih. Denane ana duwike cepet hitungane banter. Terus kemudian nek setiap salate kan ping gangsal. Setiap satu salat niku kita salam ping kalih. Salam kanan kali kiri nggih. Assalamualaikum ini kan ping kalih. Salate kita ping gangsal. Berarti minimal sedina sewengi kita salat ping ngono lho, sedasa nggih. Ping sedasa. Nah, terus kali ulama diitung malih setiap salatnya kan ping gangsal. 4 salat diantaranya iku tasyahude ping kalih. Nggih mboten? Enten tasyahud awal, enten tasyahud akhir. Hanya satu salat sing namung gada satu tasyahud, sing namung gada satu tahiyat. Nggih niku salat apa? Subuh kan ngoten nggih. Berarti sedina sewengi kita tasyahude ping pinten? 9, ngoten nggih. Zuhur ping kalih, ngasar ping kalih, maghrib, isya ping kalih, subuh ping pisan. Berarti totale 9. Terus kemudian jumlah, nah ini saya angel iki jumlah tasbih. Jumlah tasbih, wawasan tasbih
Rukuk niku kita kan disunahaken maos napa? Subhana rabbiyal adzim. Tasbih secara umum. Saya bote secara hadis beda-beda, tapi sing biasa kita gunakan nggih subhana rabbiyal adzim. Ping 3 ten rukuk nggih. Sujude kita maos subhana rabbiyal a'la. Ping pinten? Ping 3. Dan setiap rakaat sujudnya ping kali, gimana? Setiap rakaat gitu. Setiap rakaat sujudnya kan ping kali, rukuke setunggal, sujudnya kali. Rukuke setunggal, sujudnya kali. Masing-masing nih kan 3 tasbih. Terus mboten? Berarti setiap rakaat 9 tasbih. Setiap rakaat. Sedina sewengi kita niku rakaate pinten mau? 17. Rakaate 17. Nek satu rakaat ada 9 tasbih, berarti sedina sewengi 17 rakaat, enten pinten tasbih? 17 ping 9. Pinten, Pak? 17 ping 9. Itu ping 9 swidak pinten? 153. Nah, niku kali ulama dihitung saestu, masyaallah. Sampai wau jumlah rukun. Nek jumlah rukun memang ikhtilaf. Nek ten kitab sing kita bahas dhewe iki enten 18. Sing kula terangkan ten jenengan sing rikes dhewe 13. Makane mangke hasilnya beda-beda. Tapi sing jelas niku kangge napa? Kangge netepi pakeme salat. Mboten angsal berkurang ataupun bertambah. Tambah nggih mboten angsal. Berkurang nggih mboten angsal, bertambah nggih tidak boleh. Makanya ngapunten nggih. Enten tiyang sing kadang salah paham tentang bedakno fikih kali akidah. Tataran fikih kali akidah. Fikih niku bahas tata cara ibadah, Pak. Kaya salat, zakat, haji, napa niku poso niku kan tataran-tataran fikih ibadah. Enten akidah kaya keyakinan tentang Allah, keyakinan tentang Rasul, tentang kitab. Niku kadang enten sing salah paham enten. Nek fikih iku nek beda gak apa-apa. Nek akidah, nek beda musyrik, enten sing ngoten. Nek fikih, nek tata cara ibadah beda ora apa-apa, enten sing ngomong ngoten. Nek masalah akidah, keyakinan nek beda, dadi kafir, dadi musyrik. Nah, ini perlu digenahaken. Tidak semua fikih niku angsal berbeda, tidak. Ada fikih yang punya pakem. Sak donya pakeme padha ora oleh beda. Contone napa? Rakaat niki wau. Rakaate salat sedina sewengi pinten? 17. Ngaku Islam warnae apa wae. Madhabe napa mawon, ormase napa mawon, lek ngaku Islam sedina sewengi salate tetep 17 rakaat, tidak boleh berbeda. Enggak boleh ditambah ataupun enggak boleh dikurangi. Lah niki namanya fikih yang tidak boleh berbeda. Kali ulama ngenten niku diklasifikasi. Sing gak oleh beda niku usul namanya. Jadi akar-akar dari syariat tidak boleh berbeda. Tapi nek furuk cabang-cabang angsal beda. Contohnya dimben takbiratul ihram niku sing leres sak menten napa nyekel idil-idile kuping. Lah niku furuk namine. Ulama beda-beda karena memang Kanjeng Nabi mulai ini benten-benten dan itu tidak masalah. Tapi enten Kanjeng Nabi niku sing kenceng lurus duwe pakem ya masalah rukun salat, masalah niki lho napa rakaat salat tidak boleh beda. Sedangkan akidah memang ada yang tidak boleh berbeda karena kita duwe keimanan tentang Allah. Kabeh wong lek ngaku Islam kudu ngakoni wujude Allah. Kudu ngakoni mboten angsal terus Allah iki ene apa ora, turu apa ora. Nah niku langsung dadi kafir dadi musyrik bilang kota. Tapi ada beberapa sing napa niku
Umat Islam itu boleh berbeda dalam hal akidah, tapi kecil sekali. Kecil sekali. Seperti napa? Konsep-konsep niki napa niku masalah ganjaran. Masalah dosa, sing iki dosa apa ora? Sing iki ganjaran apa ora niku kan hak-hake Allah, tapi termasuk bagian saka akidah. Lah niku kadang enten sing benten, enten sing napa niku enten sing sepakat, enten sing boten masalah. Tapi banyak hal dalam hal akidah yang tidak boleh berbeda. Tapi dalam fikih itu ada yang boleh berbeda, ada yang boleh tidak berbeda pun. Kemudian terakhir, saya ingin bahas masalah sujud sahwi. Tiang itu kan kalau salah satu rukunnya sholat kedah jumeneng, kedah jumeneng. Aturan jumeneng ten sholat niki namung kangge sholat fardu. Sholat fardu kang sawedal dhuwur asar maghrib isya subuh niku ngawitine kedah ngangge jumeneng. Kangge sinten niku nggih kangge wong sing mampu jumeneng salate salat fardu maka wajib berdiri. Sehingga kalau enten yang tidak memenuhi dua klausul niki, dua opsi niki bukan salat fardu atau karena dia tidak mampu maka boleh sholatnya sambil duduk. Ngawiti sholat itu boleh sambil duduk. Mangke nek duduk mboten saged, mangke saged kalih turu miring. Sing turu miring niki sami kaya wong diturunno kaya jenazah teng kubur niku. Berarti miringe miring kiblat. Nek mriki miring ngilen nggih. Sing posisi tangane tengen niku ditinggi, berarti sirahe mujur ngaleh, sikile mujur ngidel, ngidul, mujur ngidul, nggih. Ngadepe kaya jenazah Pak, nggih. Niku nek saged. Mangke lanjutane ten mriki niku nek mboten saged miring karena mungkin napa niku ten ICU nggih sing dicekke wabel pirang-pirang Pak. Boten saged jumeneng nggih, boten saged lenggah nggih, boten saged turu miring karena tenggene ruang ICU macam-macam, tapi tasih wajib sholat karena punya kesadaran, maka sholat nggih kali melumah. Nek saged lumahe nggih ngadep kiblat, sing ngadep kiblat napa? Sirahe. Dadi sikile ten kilen, sirahe ten etan tapi rada dengklak ngenten, diparingi bantal rada dhuwur ngadep kiblat. Nek saged. Nek boten saged saged sing penting tetep sholat. Pokoke sholat iki masyaallah kudu diugemi saestu. Syukur-syukur saged jamaah. Benjing sabdane bahas niki dua fasal niku terus bahas sholat jamaah. Nek saged. Tapi nek pancen boten saged jamaah saestu pancen udzur utawa kerepotan yang napa-napa tapi tetep kudu sholat. Ampun sampai ninggal setunggal mawon sholat. Karena taruhane tiyang ninggal sholat sepisan boten sholat sengaja. Bukan karena pingsan, bukan karena koma, nggih pancen sengaja wis sementara sholat sing wis kok sampai ngoten niku naudzubillah niku sing dadi taruhan niku keimanan masalahnya. Mboten namung masalah dosa. Nek masalah dosa mboten ya bukan karena meremehkan nggih. Nek masalah dosa niku diistighfari, ditobati insyaallah saged. Tapi wis taruhane keimanan berarti imane lepas, statusnya nek mboten iman niku pilihane namung murtad kafir naudzubillah min dzalik. Mangkane kita yo napa mawon keadaane selama diparingi kesadaran kali Allah bah loro kaya apa atau mungkin karena tidak memenuhi syarat seperti normal, mungkin kalau susternya dibuka itu wabah ini mboten saged iki ngenten-ngenten sampai karena loro terbujur tapi duwe kesadaran nek aku iki urip maka tetap dihukumi sholat sak saged iki kita diparingi kegiatan oleh Allah hidayah maunah inayah karena hidayah kok gak enek inayah boten nenten pitulangane Allah nggih boten saged karena hidayah koyo
papan petunjuk tok. Kita sagete budal disuruh Allah. Nah, menang ini inayah. Jadi pikantuk hidayah, yo pikantuk inayah, dia pikantuk taufik. Jadi diparingi rahmat kali Allah sehingga kita saged disuruh kali Allah ngelampahi kesayangan, khususipun kesayangan itu istiqomah ngelampahi sholat. Nah, bagaimana saya tanda tangan? Ada monggo Bu. Mengucapkan kata-kata selain bacaan Quran kan membatalkan. Nggih. Di boten apa? Biasa mah. Terusnya mengulang gitu ya. Ah. Gitu. Oh, ngoten. Nggih. Respon nggih. Jadi kalimat thayyibah nek diucapne teng salat niku hukume napa? Nah niki dicacah, dibedakno. Enten sing kalimat thayyibah niku niki sajane rada bahasa lari pesantren niku istilahnya ada domir namanya, kata ganti. Nek di situ ada kata ganti orang kedua, yang kata ganti orang kedua atau domirnya itu bukan Allah dan bukan Nabi Muhammad, domir keduanya, maka hukumnya batal. Tapi kalau tidak ada domir mukhatab atau orang kedua, maka betul batal. Contohnya wow, astagfirullah, betul batal. Karena itu bagian saka zikir, saka kalimat thayyibah. Jenengan glegeken teng salat. Alhamdulillah, betul batal. Tidak ada domir mukhatab di situ. Karena alhamdulillah itu kan artinya segala puji bagi Allah. Domirnya tentang Allah, kata gantinya tentang Allah. Dan Allah itu temriku domirnya atau kata gantinya adalah ketiga, orang ketiga. Dalam bahasa Indonesia itu kan ada orang pertama, saya, aku, kita, itu kan orang pertama, Pak. Orang kedua, nah ini mukhatab. Kamu, kalian, itu kan mukhatab. Nah orang ketiga namanya ghaib, orang ketiga. Dia terus napa niku mereka niku orang ketiga. Nah, nek ten kalimat thayyibah niku tidak ada kata ganti orang kedua. Yang orang kedua itu maknanya adalah Allah ataupun Nabi Muhammad. Maka hukumnya tidak batal. Hukumnya tidak batal. Tapi kalau orang kedua itu adalah selain Allah, selain Nabi Muhammad, maka batal. Kalau contohnya langsung mau nggih, nek pas wae kita teng salat kok tiba-tiba la ilaha illallah, padahal tidak waktunya mengucapkan la ilaha illallah, hanya sekedar zikir tentang Allah, betul masalah. Jenengan di posisi sendakep ngenten niku lak mboten posisi mengucapkan tasbih, nggih kan? Tapi jenengan mengucapkan tasbih subhanallah, maka tidak apa-apa, tidak batal. Karena niatnya zikir. Dan salat itu isinya di zikir. Jenengan ngucap pas wae teng salat jenengan ten wingkinge imam sing suwantene suwae sae Mas. Kaya ten Madinah, ten Mekah nggih bisa ketindak terus danten. Niku jenengan mirengaken suwantene saestu terus imam niku maos ayat-ayat azab. Sing sampai kita kilingan dosa-dosa kita terus kita ten sendakep salat niku muni astagfirullahaladzim. Apa ora batal bagian zikir. Alhamdulillah, subhanallah, astagfirullah, la ilaha illallah boten batal. Karena niku domirnya teng saya langsung teng Allah. Lah sing batal iku napa? Kaya wong wahing. Ndongakno wong wahing, dudu sing wahingi. Bersin yo nggih, bersin. Gak ngerti wahing. Nek wong sing wahing kan munine alhamdulillah, boten batal. Dan wahing niku masyaallah ya. Wau kula aturaken ten ibu-ibu husnul khotimah wa usaha. Nabi Adam alaihissalam itu diciptakan Allah pertama kan disebut roh waktu. Nabi Adam itu kan awalnya saka tanah liat, diciptakan Allah saka tanah liat. Wis rupa jasad tok, dereng enten ruhe. Dadi rupa tanah liat, wis kaya manekin. Niku kali iblis niku dijejeki saestu. Ten cetak tafsire dijejeki sampai dilo-ilokno lah. Sak badane niku selama sekawan dosa wengi. Dereng diparingi nyawa. Kali Allah diparingi nyawa setelah 40 hari,
diparingi nyawa saking mriki niku pun urip tapi saking sirah. Terus ningali ten ngandhape nyawane niki melampah, ruhe niki melampah. Sing dilewati nyawa niku sing awale tanah liat niku dadi darah, dadi daging. Niku Nabi Adam gumun, ajab. Lah sampai pun dumugi suku Nabi Adam, gelegeken Nabi Adam. Terus Nabi Adam gelegeken itu diparingi ilham wahyu kali Allah muni alhamdulillah. Lah sing ndongakno sing napa niku nyauti Nabi Adam, Allah yarhamukallah ya Adam. Niku Nabi Adam gelegeken pertama. Nah kita sholat nek gelegeken nggih aturannya tetap sama, tetap muni alhamdulillah. Sing masalah niku sing ngrungokno. Sing ngrungokno ora oleh ngucap yarhamukallah, batal. Batal. Lho Pak, niate zikir batal tetep batal. Karena apa? Wau kula aturaken, nek di salat itu ada ucapan kata ganti kedua mukhatab yang rujuknya atau yang domirnya itu tidak kembali ke Allah atau Nabi Muhammad, maka hukumnya batal. Karena koyo wong ngomong-ngomongan. Kira nek mboten kertos artine yarhamukallah kan koyo-koyo zikir, mboten niku ngomong-ngomongan, Pak. Yarhamukallah kan artine semoga Allah merahmati kamu. Kamu kan sing wahid. Lah kamu niku mboten Allah, mboten Nabi Muhammad sing wahid, maka batal. Lho berarti nek ana wong wahid nang salat gak oleh didongakno. Jenengan dongaaken mboten napa-napa, tapi aja ngangge kan. Yarhamuhullah ngangge hu nek lanang. Nah, nek aman wis meneng ae nang ati. Karena kudu ngangge ilmu saestu. Nek di unekno yarhamukallah batal tenan. Terus sing wahid GR apa didongakno? Genten balen. Yahdikumullah batal loro karone. Karena donga-dongaan sing iki yo ndongakno sijine sing yo muga-muga sampeyan oleh hidayah Allah. Lah omong-omongan iki berarti. Niki hukume batal. Nah, makanya ten sholat niku jenengan kok ango koyo wau nggih, terus ben gak ketara kancane terus alhamdulillah kangge nutupi angope. Tapi niate dikir lho nggih, mboten niat dulinan. Nek napa ten sholat niku enten niat dulinan, senajan to niku bentuke zikir, maka hukumnya batal. Sing ngertos jenengan piyambak. Mbok sing biji mboten mung liya. Jenengan piyambak nek pancen niate zikir nggih. Alhamdulillah saged napa ngraosaken indahe salat subuh jamaah nggih. Terus astagfirullah ngresepi dosa-dosane. Terus subhanallah merasakan kebesaran Allah mboten napa. Sing teng tasyahud niku. Niki lho napa at-tahiyatul mubarakatus shalawatun thayyibatu lillah. Assalamu alaika. Ayo kaitan sinten niku? Mboten ten Allah niku ten Nabi Muhammad. Assalamu alaika ayyuhan nabi lho, Nabi Muhammad. Nek ka atau kamu engkau niku ken Allah atau ten Nabi Muhammad mboten batal. Karena zikir tetap dihitung zikir, maka Masya Allah. Tapi nek ten liyane Allah, ten liyane Nabi Muhammad maka hukumnya batal. Berarti lek umpame kok jenengan ten salat tok pireng tiyang wahing dan jenengan pun kulino ndongaaken nggih jenengan dongaken ten ati mawon. Ampun dilafadzne. Nek dilafadzne dan mboten ngerti cara gantine, maka hukume batal. Gantine niku wae lanang yarhamu Allah. Nek wedok yarhamu Allah. Niku nek sing wahing siji.